Sik. Oke, aku penonton yang kono trimo, penonton kono trimo. Sing ra trimo karo kene aku. Ngapa? Nggak kono apa? Itu kowe nginang ngene, Pak Dene sini dhuwur iki lho di zoom. Kene nyekel HP rokoki banter. Mangsa. Ya bene dhek membayangkan. Wong Lah kok pakai HP kok. zoom. Bangsane dhek iki arepe ndelok percontohan sapi tank iki kepiye. Desa Piteng. Siapa sapi tank? Ngawe. Aku nek kowe kuwi, Mbak. Ngono Mbak kuwi desa lho. Piteng. Jajal nek keder aja nemen-nemen tuh. Wah. Lho lek marahi mau ngono kok. Iya. Oke, siap. Yo. Siap. Oke. Oke. Langsung. Siap. Sikat.